Lur iwake lur. Lah modone lur. Ah, iku. Jadi rampung ketok buntute kuning. Entenane lur sapa ngerti mangan. Kurang ajar lur wae. Lho, ngetok-tok are. Lho iki lho jejere wisan. Dipangan dah, iku tepak lur, mantan mangan lur. Nyoba tak gantine pelampung lur. Enak itu. Dikira mancing aska. Lah kok oleh nila lur, lur apa iki? Wis lur, tak lebokne lur. Mancing aska maneh.